dalu kados pundi pawartosipun Mas Dure Kritik nggih. Alhamdulillah. Sami. Ana sinden jenenge Mbak Lucy. Suwi ora kepethuk kegere saya gedhe. Ayen disawang dicekel kok saya gemesi. Yen sembrono sikile mesti nang rai. Kabeh iki. Ketoke kakean anu kumpul gareng iso apik. Ngapain kok iya sing ngambek. Pawartosipun tadi anu pawartosipun Bude. Bude. Wong tak digawe sithik. Sithik kok logo. Ngono kuwi ya sampean sing alu. Wong ora ngerti wong ayu wong langsing sinden langsing sak Jawa Timur. Langsing ngomong kiri iki ada HP kok nembol tau. Alah cik kluthuk. Walah aja kaya ngono sia-sia karo Mbak Yu. Cik kluthuk. Aku iki suwi ora ketemu kowe. Aku suwi ora ketemu. Kaya ketok-ketokan. Kaya ketoken sliramu. Iki mau disuguhi. Disuguhi panganan. Gule ning piring. Ketok rupamu. Sama kangen aku to. Tresno tenan karo kamu. Ape ngombe kopi. Ngombe kopi ning jero kopi. Kaya ning rupamu. Kaya nek rupamu. Sama kangen. Wingi gawe jangan. Wingi yo gawe jangan yo ngono. Tak udek ning panci. Tau demen pasine wajan tepune yo rupamu. Sama kangen. Aku mari ngono ketepuan aku mlebu ning WC. Kloset kok ning kono yo ketok rupamu. Ojo salah, wong iki kok Bahagia sekali tombol kangenku wis ora tau pinangge iki dulur lanang kekalih kakek mlayu dhewe-dhewe Mas dhewe-dhewe Mas Dret mlayu Alhamdulillah dipersatukan malam hari ini. Alhamdulillah. Wonten dalemipun Pak Naryo, saudaranya Pak Naryo ini enek sometku. kok sinten? Jenenge Mas Jemika wonge pawuti wis. Mungkin sapa kaya benik tekno to. Ya Allah, dadi Mbak Yumu iki mbiyen nek kene Kyai Tawansari oke jasane. Aku mulai ora tau nggawa dhuwit. Lek numpak kol ngono kuwi diojek Pak Jemika ora tau gelem bayar. Ono lek sing numpak kok ayu gratis ya. Gratis wong Jemika adeno bokong wis taman kok. Wis asal gagas kuwi. Matur suwun tuan Mas Doyo, Mas kali sedaya keluarga. Niki sederek terus Doyo. Amin, amin. Doyo kula kene loro pasar. Kene loro pasar loro kali. Wis kula pokoke nenake Bing Pandun dhumateng Logan Kat Ponorogo. Mulane iki sing salah gitu. Awal. Kan iso ngaturaken wilayah Laba iki. Amin. Saya itu yakin bahwasanya kula niku awal mulanya Logan Bintang itu yang biyen main Ponorogo. Jadi Ponorogo adalah kabupaten bersejarah bagi karir saya, Pak. Mula Ponorogo itu patut kita acungi jempol karena selalu mengangkat harkat martabat budaya Indonesia yang melestarikan wayang kulit Indonesia. Tepuk tangan untuk Ponorogo. Mula Ponorogo iki kondang saiki Ponorogo hebat. Nah niki hebatnya pejabat, hebatnya masyarakat, yen ana sinergi kerjasama yang baik, tur lumantar budaya lan agama panjenengan kalih kula harus selaras. Dan lagi kuncinya nek ning Ponorogo kok gak iso leren, kok laris ora mandek-mandek jenengan manut rumuse kula. Iya, Bos. Rumus apa kuwi? Ponorogo niku apa? Kok dalan pengen laris gak leren-leren. Jenengan manut kula. Iya. Kon ngedol murah do larang-larang. Wah, laris. Saya tak grup ini ki itu setengah enggak? Biasa ku. Sampe napa, Mbak? Cinta nggih, cinta. Nggih, Oke, niki siap. sing damel bawa-bawa. Iya. Kyai mriki pokoke senane sithik-sithik rata. Klasik. Ya. Dipun jeneng niki, Mas Murid. Nggih. Cinta ini Banyuwangi enggak apa-apa, enggak harus sampai dulu, enggak apa-apa, enggak harus pangkur, enggak apa-apa. Banyuwangi napa capek burung, Pak? Banyuwangi. Oh, Banyuwangi. No.